Wonten ingkang boten mangkat wonten ingkang absen. Kami ketua kelas semoga saged mungkin Padha-padha kangge miwiti sinau basa Jawa, ayo donga sareng-sareng. Donga diwiwiti. Donga cekak. kami pas kolom ini di bumi kolom ini Pak Siswa sampun silang babagan aksara Jawa ada di Pusaka ono wayang Sumatri Engen. Saiki dilanjutke materi ketelu ono materi sing wigati sangat sing penting banget dinggo dalam kehidupan sehari-hari. Sangat penting diterapkan dalam kehidupan sehari-hari di Indonesia babagan unggah undur Jawa. Apa sing ngerti ora? Unggah undur iki fungsi apa? Sopan santun. Wis saged. Unggah undur iki aturan. Terus tomo-tomo. Nah, nek iki ono bacaan. Coba ditebak. Nek iki sing paling bener penggunaan kalimatnya. Ning arep iki sing paling bener dinggo pramudi kanten karo ibune ya iki ora sing pilihan C. Kula nyuwun pamit badhe sekolah niku. Coba panjenengan ibu ingkang kula suwun. Menapa iki bahasanipun kampung alus. Gunakake apa? Gunakake apa? Inggih. Nek sing pilihan A apa? Jadi kurang tepat ya karena terakhir berbicara dengan ibunya. Sing arep sinau kita dari bawah jadi babagan udah urut dan akan kita urut utawi ikatan bahasa lajeng wonten udah pamit udah kita pangan udah melampat lan udah sapa aro. Nah, dengan materi tersebut diharapkan peserta didik tanpa siswa bisa saged mangertosi babagan beliau nyuwun pamit kita pangan udah apa sapa aro. Lajeng saged ngandharake tulodo saking materi tersebut. Saya duwe jaga lagi diterke basa Romani. Banjur ana bal sing kudu dibatake nalika arep nyuwun pamit. Ya bumi sing kepisan kanggo kami santun lan gunakake basa kang becik. Utawi gunakake basa kang bener. Nek kita sebagai anak menawi badhe pamitan sing terjadi basane gunakake basa Romo alus. Lajeng ajarane dibatake matrape sing sopan. Sing sopan iki penare nek pamit ya bumi kanthi bener karo sirah kondo munggo. Aja malah dengan dan kesane koyo kanani sopan. Pelayanan kita sing sumringah. Aja malah pas pamitan ya malah disebut kudu sing sumringah kami esok. Dan aja lali salaman kan nyuwun donga. Nyuwun pangestu supaya iki lancar. Ya Allah, contoh juga ugo. Nalika kami nalika ini tuh pakai apa? Kalau uang kita orang malah langsung dagang.
sing arep ditekoken bisa. Bulan enten. Kan? Wis paham? Nek misal ora ana sing arep ditekokke saiki wis praktek. Prakteknya kelompokan. Saat kelas ini ada 13 mahasiswa. Jadi 8 kelompok. Satu kelompok orang 4. Saiki le bagi kelompok ngene iki wae ya, iki kelompok 1. Kelompok 2, terus kelompok 3. Kelompok 4, kelompok 5, kelompok 6. Mengko bar istirahat omong kene kanca-kanca kan garap LKS Basa Jawa halaman 24 tekan selama ya lho. Kata mondo. Kami tanggal uang sing lepo, jadi gunakan besok promo kamus. Lajeng misal kenalan karo kanca anyar, kami kenalan ning sangat kelas, pas lagi di gue. Nek omongan karo kanca sing sauran, gunake besok pokok bersama pokok. Nek omongan karo sing sauran, pokok dulu. Lajeng kan misal pas ngaku kali ngomongkan besok pada lagi di kayak bukan gue pada saya kerja jadi mau cek di mau pada lagi dijalankan nek ra mungkin bisa oke minggu pasti yang kita minggu kita pakai minggu materi di belajar yaitu ono ngadepke materi juga ugo bahkan mau sing belajar Kanca-kanca kanggo edukasi sinau basa Jawa, monggo donga sareng-sareng. Donga diwiwiti. Bunga cekap.